Iki berarti Pak Panglima. Nggih. Satu hormate. Alah alah. Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki arus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Iya. Oh, kire. Wah. Trisik, trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah, mula tosok meneh iki aja sok ngombe panas karo anyek bareng anyang-anyangan lho kowe. Apa kok anyang-anyangan? Nene. Kuwi berake jare lho ya. Berake jare. Aduh. Selamat malam, Dul, Mbak Nika. Selamat malam, Kang Mas. Sehat ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sehat. Aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ting bos padha-padha. Nggih, Mas. Kula sing tasik nem kathah putih ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa jenenge panjenengan sik sibuk ya kudu diramuke gaweane. Bakune dijaga kesehatane nggih sayu. Nggih, Kang Mas. Sampun pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep. Kapan kok ketemu karo Nduk Niken kuwi? Lah, lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. kula jane nggih kangen sanget kalih napa Mbah Hano. Nggih, ning niki simbah durung dereng kepareng lho ya. Sok muga-muga iso ketemu meneh. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi saged panjang yuswanipun. Amin. Amin. Dungane. Kangen ya karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku. Nada Salihun, ayam. Aku mau lho Mas. Pripun? Iki aku ana bunga lho Mas. Bungane apa? Bungane apa sayu? Tas napa jenenge? Pakai apa? Lah, ini apa? Wes arep bareng karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar, innallaha ma'as-sabirin. Aku disobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Ngeten lho Mbah. Kula niku kan piantune kan nggih alus. Alus. Dadi jenengan niku ampun greyang-greyang itu niku namanya tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene iki. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah kok ngono lho. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Boleh. Ngapa kok ada suwi ngapa? Bojoku ora tau ngeneni lho iki bocah iku klicik lho. Kaya lampor. Kula ra nyeneni kuwi ngelingke. Izin maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Iki umpama ora anakku tak bacok. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sampeyan ki sudarungan bener. Lah iya. Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Dadi manten. Aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane. Ora sak karepe dhewe. Ya kan ya. Tose. Ora sak karepe dhewe. Acara kok sak
teko ora masalah, sing penting nyumbang. Ya tak sumbang wis. Pokoke anggere sampean cepak baskom tak sumbang wis. Sampean anu tak sumbang dekor wis. Sapa? Sampean. Kono baskom kuwi dekor. Sapa sing arep mau putih? Ya jenesul ta. Aku kompak. Ora kena bedhe. Mau gue enak kesuruh ya aja ta. Aja digelani Cahayu. Cedak ana menatine rada. Iki ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Mbok. Kita halal bihalal ya. Halal bihalal. Nggih. Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sandut. Iki bocah iki syaratannya elek. Ayu-ayu senane tek kuping, tek irung. Aku bar kuping terus irung. Ora mampu. Jare sapa bar kuping irung? Bar kuping mesti lara. Malah saya nemen. Iki cilik giyani ta. Ya ora to. Wah, dia ngono kuwi. Cilik ane ra ibu-ibu ngono foto aku. Pati gareng. Wah, ngono kejak salaman aku ora iso. Nek iki pancen yen iki spesialis. apa? Dokter spesialis. Amin. Maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah gula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken, awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi, Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Nggih. Menika Bapak Majen Susilo, Panglima Divisi 2 Kustrat. Pak Sus, Pak Sus, pilarang wonten panggungan Pak Sus. Monggo. ngirai penghormatan monggo kersa. Monggo. Tintingane Mas Sigit, tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pilarang Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, aku ini damai. Sadarlah, aku ini damai. Diri yang barat, dua kali kalau Bapak Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, aku ini damai. Sadarlah, aku ini damai. Diri yang barat, wilayahku. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau. Pak Jun yang mana? Ini Loh, harus yang nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah. kowe ya ora iso to. Bapak Jun iki. Pak Jun ini. Iki Pak Sus. Oh, ini Pak Jun, ini Pak Jin dan Jun. Iya. Udah kuwi ora jeneng kuwi iblis. Aku kali mlebu ke Dio. Iki berarti Pak Panglima. Nggih. Itu kote. Alah. Apa lho niki kok senane kok. Loh, Mas, kayak puisi lho. Kok malah kaya bulan. Pak Sus matur nuwun kersa ngerameaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua, wah bahaya kita ini kan. Lho mboten lho mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju.
Ya ora toh. Yang maju iki apa maksudnya? Ini dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih memaaf. Oh belum, anggota tolong habis ditangkap bawa larinya. Pak, jangan ditangkap, saya akan moro sendiri. Moro sendiri bos apa? Moro sendiri. Pak Sus, Ya. sewu Iya. menawi pikantuk asli nipun di Pak Sus. Kulo ini campuran. Anak kabur kanginan Pak Nisi Pak. Kabur kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh Pak Gareng. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Ayo. Oh, orang lulus. Saya itu loh, kalau tanya perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Timur. Lahir di daerah Desa Wotsuko, Kecamatan Jatirogo. Wah, Tuban. Tuban. Wong banter aja mah ora ngerti. Lho mergo jati ki akeh Jati Srana, Jati Rogo, Jati Nggih, Tuban. Jati Rogo. Sampe kok ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur dados Panglima. Saudaranya Bang Junedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Jika amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Nggih. Tepuk tangan untuk Bang Juni malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu lho Pak, Bapak minta panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya Pak. Arema. Arema. Aja ukurannya sami kali kula niki. Iya. Ora iso kok gawe malah operasi. Sekarang ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Saya kalau keluar rumah macan. Macan. Wah, nanti Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Ya. Kalau pulang Pak, Meong. Oh, jebule apa? Oh, gareng kan ya. Aku seneng gareng tadi setia. nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Nggih. Nah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwa dulu Pak. Takut sama istri tua. Dan ini ngelokke aku apa pengakuan? Nek kita tidak Ini takut. kan ini saya kenal dari kecil, dari kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Nggih. Sambil fitness ngecip itu lagunya ini kan yang lagu Ambyar itu. Oh, gitu. Nah, kayak Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulu nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun ini ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Orang nyanyi wong gue digambar. Padahal, Nggih, siap. Gawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Mboten namung jaket tok Mas. Pak, dalu niki kula boten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nah, dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ketemu saya ke kantor ngadep ya. Pak Tuwun, Pak. Wes, jeneng tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, ini Mbak propos kandalan. Oh, Mbak propos nggih saya setuju. Paling harus diwajar titis. Nggih. Boten. Nggih, anu napa lagunipun menapa Pak Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Napa renganipun? Ya lagu Ambyar bisa ya Mbak Nika Nggih, ini. saged. Biasanya ada teksnya, ini nggak ada teksnya lagi. Pak, Oh, saya nari apa? Saya dengan Malang ini suasananya enak. Cuacanya sejuk, ya kan? Banyulangit nggih, Banyulangit. Nah, monggo. Penyi langit. Nggih. Apa lo Mbak Nian? Nggih, apa, Nah, Pak? Mbak Nian yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Garing tadi joget aja, ya kan? Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakangan, tenang aja. Ora dikon genane tok iki anu kontonane Mas Bayu, Mang. Apa? Oh, mboten to. Aku aku mau WA. Mau senengane kok. Nyadeng aku dadi waras. Takot-takotan syukur. Ya wis, gak ada syukur ya wis sekali ora ora sampe lu kene. Aku spontan. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa Pak? Jaket ukurannya apa? Oh, kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. Ya, 7 meter Pak, 7 meter jakete. Mori. Ora kulit 7 meter ki lho, iso go kemul. Wah, sirik goyo. Oke, nek lagu Ambyar iki lah. Banyulangit nggih. Banyulangit. Ayo coba digarap gamelan Banyulangit. Banyulangit. Monggo. Anu patates kayak terus sama nggih, Pak. Nggih, ayo jasa ya ta disiapke. Monggo. Yo. Tetap.
Thank you.
Terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Panglima, Bapak Ibu, kalian Pak Jun. Alhamdulillah. Satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang panglima. Amin. Pas satu pertanyaan, bedanya orang tua sama anak muda itu apa? Kalau orang tua itu sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak bawang, minyak krik semuanya. Itu ada jataran, Oh ada gitu. kambu, ada Tersinggung. Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Betul. Betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan. Tepuk tangan untuk Terima kasih TNI yang sudah malam ini rukun duduk guyup, alhamdulillah. Matur, Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyup dan rukun. Ada TNI, Polri, termasuk ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Ayo kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang tidak ada Pak Jun saja, ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, doakan kalau bagus kenapa di divisi kita tanggap, kan gitu ya. Mohon doanya nanti ya. Insya Amin, Allah. amin, amin. Kita terima kasih. Pak, Tapi Pak Dalang jangan ikut, ya kan? Oh, setuju. muka-muka udan terus. Apa to kedungane? Ya ora katut ta. Propose tetap. Iya. Siap. Oh, siapa? Saya kasih baju orang biar gagah. Oh, baju loreng. Ya kasih baju gareng. Loreng. Oh, goreng. Terima kasih Bapak, mohon maaf. Matur nuwun. Terima kasih. Monggo gamal pun petara. Lah, gareng gitu. Alhamdulillah. Orang yang selalu teraniaya akan banyak rezeki. Allah. Amin. Wah, jangan dirakani kabeh. Ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndele duit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepnya bener gampang ilang. Iki mau aku wis diwenehi lho. Piye? Terus sampai duit bener gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duitnya tak dalene ngendi? Ora ngerti iki. Iki ning ngene. Iki resepnya duit ora gampang ilang lho. Arep kok dimaling ya masuk wali arep kok. Ora duwe. Aku ora nganggo blas e. Lah iya. Oh, Apa malah kiri-kiri ngapa? kering mau kering. Wah, duit iki dawane iki sepiro. Wis ora ate kaya ngono iki lho. Tolong Iki wis mulai samri bae. Oh iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Mekanik soal printer ini gak aku. Ayo. Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangin kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Kok panjen aku mandi-mandini wong. Ya saya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat. Kaya wayang iki lek makin cedhek karo dalang iki berarti watake iki apik. Ora kan kurang ngono karo Tuhan iki mati ngono lho kowe. Ora, sampean kan wis haji. Ya kan dungane sampean kan mesti mandi. Kan sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya banyak aku mandi-mandi. Lah. Ngono lho. Berasumsi. Iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti padha karo si Lintang kae iku. Anu iki terus terang kita wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar. Urung ya, Pak. Apa ora maneh mandok gurki. Apane? Atimu kuwi. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya
tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya tuh tidak akan kayak sampean. Apa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Nah, sama Jeta nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Oh, iso. tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesenangan hati. Oh, golek senengnya hati. Berarti orang dibayar orang apa-apa. Lah sama nih kan Ya jajan yang bayaran. dibayar artinya orang seneng. Lah kan golek senengnya hati. Iya orang seneng ya. Dan berarti sampe lek golek materi. Berarti kan sampe dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni orang yang kene yang buri banget. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni ngono. Kok malah warna-warna. Tak golek Apa? tak golek calanan ku iso dadi pacarmu. Di, ganteng barang. Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Kan yoga. Oh, Malah kayak dadi mau kondo. Mbak ini kan berarti kancane Mbak Winong. Ini Mbak Winong, ini Mbak Winong, ini Mbak Winong. Ayo. Ini papir itu mau nonong lahir tok. Gini Mbak Winong. Ayo. Sik, ning laras pelok terus bae. Sepote tuno gleng wis yang. Apa itu dugi? Apa itu supaya Tuno gleng ngono ya, ya. Ini ngono ya. Ya, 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 Kita ya, ya. bareng ya. Ayo. Siralu tuno. Wis, Kok kowe mau tuwek terus. kan ini kan. Coba sepatu kok ganti jogeti Mas Gareng jogeti piye Mas? Ya, coba. Ayo. Ayo Mas Gareng coba. Ikmal. Nah, balik nih. Ayo kan. tuno gleng. Mas Gareng. Tuno gleng. Tuno gleng. Ya. Tuno gleng. Tuno gleng. Tuno gleng. Tuno gleng. Tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa kuwi? Ya, Bo. Ngetus. Mbak Winong di Mbak Winong ini. Malah ini kan lho. Orang ini lho sepuluh tuluk diri lah kayak gitu. Omong sopan. Ya ini, waduh jan. Bocah saiki lho ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah? Balik lah, sing tak bolu wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah seleranya itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kayak di umur 50 ke atas. Lah kok karo mangun gong kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo kiai sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, ki rada sugih Mas. Selera sugih ya goleki apa? Oh ya, apa yang bersih Mas? Jadi ngenteni Ora, gitu. kowe iki jane iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua dak mati warisane kok. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Walit bae, dadi walit. Walet, Walit. walet. Sing film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film murah. Ya, sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Ngono lho. Aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh. Ngono dandan. Pak Walit, nenek kan boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Kuwi film zaman saiki viral lho. Lah zaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Napa? XX. Terus kurang ini saiki Mas Gareng yang tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu lah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe dulu. yo sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa nyidam sari gandrung Winong karo gandrung Niken. Iya. Ya, buat terang. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik. TNI? Pani. TNI apa? Itu Pak Susi. Mau rasa ngaku-ngaku ya. Ya, pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba Niken sih, ayo sing magang dulu Niken sih. Duh wong ayu. Ya apa? Iya, menggo anu Rabu nyawa. Ora masamu tebu piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen bae pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kan ngerti ditutupi sarung. Iya. Kepucane
Mergo ora kuat kowe. Wis lunga. Ana wong tua roman mati gal nguyuh. Kaidan. Ken, terno Ken. Aja ngawur. Yo. Kaya ngene. Wong nandang Kae ono rembulan Kang Mas. di Rembulane ketutupan terok Kang Mas. apa iya Pak? Sing ketok drijimu tok. Ora ono bulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok isane tangan kene. Isi. Apa mengawakku dewe. Gini. Ganti Winong. Gentewi. Kuwi lho. Jangan mendadak Mas niki wis tuwek latah. Ya ini. Jangan mendadak ibu bune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Saya Pak Dek, kula ajeng tanget. Apa? Niki wawan niki sedhuwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak isene lho. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan kok. Malah. Ayo Mas Dereng, ya. Do dewa Jawa toko. Winong. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Dereng digandeng. Sak mlaku ayo. Lah jan putune ngeterke mbane puskesmas ya ngono. Dadi ben digoleki tombo ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone batine dagelan ya iki. Napa? Kowe nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas terus debok ngopo. Ora pengen disuk tuku dhewe. Kok apa dianake? Lembure tuku dhewe. Ya. Neloe Walasa nomring mami. Gegere Winong lek kene ketok godi. Rika yo seneng yo. Dewe rene tak tutuki gegermu dhewe. Tak tutuki gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajane njaluk adi. Alah. Takna. Hah? Takna. Yo Sosis lali dan layu. Kulit balik dan kisut. yang nanti dicangkok lah. Apa tuh jadi basa apa tuh? Yo, ganti nih kan. Udah lagi. Wes mbok tos kono. Teko udah layu. Yo. Ganti, jarur nih kan ganti. Yang cedak mansa. Apane ditumui? Nanti. Indomie Milan. Besok kapan dah? Besok kapan katekan? Oh, suwe soalmu kok kudu. Oh, ngono to. Bodimu lho jan kaya beber. Iki yang Mas berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Kaya kendaraan nyalip ya. Lani wong ayu. Ganti Winong. Ganti Winong rene kowe. Ya. Jenenge ngandru ya diparani kok aku sing kono. Aku wong wedok kudu moro aku. Walah. Wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi mau Winong. Kalau Ibaratnya kaya kowe golek batangnya lho, kowe sing golek. lah niku tata. Lupa sira. Wis entek Ampun ngambek to, Om. Aja nesu. ngomong singon aku do tanpa prau. Saya nganggo laras to kok terus. Kok terus nesu apa nganggo laras to? Enak aku mau dinyek terus. Boten. Dan mungkin esuk getah ngoten pendek lho.
pendek meneh. Aku wis ora tau mangan cah wedok lho. Nah kuda nano tanpa prau sat sarah injolotri nyam nyanyi nyam namanya kok langsung bing barang ini aku apa walah Nyidam Saria Ibane cocor babu walah kok latah ngono ya buka selok memanik saka Mbak Wino sik iku gentenan karo Mbak Niken bawa ya Mbak Wino memanik bawa yo Mengsliramu
Alex Hendro. Terima kasih, Master Nuwun. Ayo apa? Iya Mas, jarang apa? Makasih dulu Mas. Beradun aku nyampe iki. Ayo, lalu. Celeng, kuwi mau? Jaran. Jaran, Mas Gareng iki iki. Wale. Piye? Apa? Putra dalam dicokot kiri. Bener dicokot kiri. Terus. Lah kok kene celeng kene jaran wis don dakil kiri. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Terima kasih. Sehat selalu panjang umur. Amin. Amin. Nggih. Aku di Apa? tali asih. Lah apa kok saudara tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak gede Surabaya. Apa tali dadung e wis gatus. Aku Ayo joget sik no, kayak mau ditebusi joget lele karo jaran. Ora nek keringet tembel, aku nang keringet keringet iki lho. bayu ya karo wedokan lho. Kok senengane nesu Aku pahit. wis ora sah anu ora sah nesu engko gara-gara tak tambani. Oke, Mbak Nike karo Mbak Wino geleren sik. Ketemu ning Patek Songo. Nggih, heeh. Bakune padha kecekele rajane.